sing dua lagu spesial kembali buat seluruh sedulur Aji Putra kabeh sing lagi penonton live streaming Aji Putra Official. Mas Gugun Santoso, Mas Gugun Santoso, di manakah berada kau? Hey, Nok Helen, Nok Helen, Nok, Nok Helen, Nok Rena. Kula wis ora kenten buktine ning kula ibune Marwa yen balik ning omah mung tambah sebel. Ayai Hanum, ayai Hanum, nok rena nok rena sing duwe Real Madrid kan. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker. Oh iya, lan menang ning omah kon nganggo onten nyatane ning kula wis ora ngecer bukti ning kula wis ora ngilang makaya Mas Solo selingkuh wis aduh makaya Mas Solo ya selingkuh santer kanggo bekas majikan sing duwe KM karo Putra saya nok rena nok rena nok rena nok rena Nok Helen, Nok Helen, Nok Helen, Nok Helen, Nok Helen, Nok Rena, Nok Rena, Nok Rena, Nok Helen, Nok Rena, Nok Helen, Nok Rena. Aji Putra. Masker, hey. Bukti dia di rumah sering gawe mengkel.
yen balik ning omah mong tambah sebel. Aji pun rawi siang pocak rupuki bae jare cukup kakang bae sing nganggo masker kula meneng ning omah kon nganggo onder nyatane ning kula wis ora ngecer bukti ning kula wis ora ngilang makaya masalah sing kuwi sampeyan.